Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sajroning mangsa prapaskah menika sansaya saged migunakaken mangsa menika kangge sinau ngatasi utawi ngendhaleni sedaya hawa nepsu saengga saged ngatasi sedaya panggoda-panggoda ingkang ndawahaken kula panjenengan dumateng ing dosa. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Prapaskah ingkang kaping sepisan, lan menawi dipun etang ngantos ing sakmangkih mlebet ing Trihari Paskah, kula panjenengan mlebet mangsa Prapaskah sekawan dasa dinten. Simbah-simbah jaman rumiyin yen pengin ningkatake elmune utawa cekelane dadi sansaya ampuh, terus salah setunggal caranipun nggih poso sekawan dasa dinten. Jejering umat Katolik kula panjenengan nggih kaajak poso sesirik sajroning sekawan dasa dinten kanthi laku prihatin, kanthi ngendhaleni sedaya hawa nepsu. Sedaya kegiatan-kegiatan pasaman suci monggo dikerangkani poso lan sesirik. Pepanggihan-pepanggihan APP umpamane ya rasa nggo snack apa meneh nggo dahar, cukup wedang putih utawa wedang bening, rasa nggo teh apa meneh dedak kei gula, lan biaya-biaya sing biasane nggo konsumsi pertemuan dilebokake ing kotak APP utawi nggih kangge intensi-intensi tertentu. Umpamane yen paroki nembe bangun bisa diintensikan kanggo pembangunan, utawa pengen aksi sosial sesuk nek wis rampung mangsa Prapaskah diintensikan kanggo amal kasih lan sak panunggalane. Menika kangge ndukung semangat pamartobat lan anggenipun kula panjenengan poso lan sesirik. Waosan Injil dinten menika nggih paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Gusti Yesus sak sampunipun dipun baptis lajeng tinuntun ing Roh mlebet ing ora-ora samun, lan ing mriku Gusti ugi nampi panggoda saking setan. Menika temtu gegirisi nek panggodane saka setan. Yen awake dhewe menika janipun ya panggodane saka awake dhewe, pikirane awake dhewe, panyawange awake dhewe, atine awake dhewe. Umpamane weruh wit gedhe le nyawang duit, dadi panggoda tumraping awake dhewe. Wah, iki nek wit iki tak dol iso entuk duit akeh, iso nggo jajan. Utawa yen pepanggihan ing lingkungan ningali salah setunggal umat sing ora poso utawa ora nyirik apa-apa, terus merga duweni pikiran sing ora apik, atine ya dadi ora seneng, dadi mangkel lan sak panunggalane. Nah menika panggoda sing awake dhewe alami. Gusti Yesus ing waosan Injil menika dipun godha dening setan. Nah kados pundi anggenipun Gusti Yesus ngadepi, lan menika temtu dados tuntunan lan tulodo tumraping kula panjenengan. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula,
KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 50 ayat 1 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus tinuntun roh tindak menyang ora-ora samun perlu digodha setan. 40 dina 40 bengi Gusti anggene siam banjur kraos luwe. Si panggoda nuli teka lan matur, menawi panjenengan estu putraning Allah, kula aturi dawuh dhateng sela-sela menika supados dados roti. Gusti paring wangsulan, wus tinulis, manungsa uripe ora mung marga roti wae, nanging saka saking sabda kang mijil saka tutuking Allah. Gusti nuli sinambut menyang kutha suci lan dipapanake ing puwunging padaleman suci. Si panggoda matur, menawi panjenengan estu putraning Allah, kula aturi anjlok awit sampun sinerat. Menggah ing panjenenganipun pangeran badhe dawuh dhateng para malaikat dalem nyanggi panjenenganipun wonten ing asta sampun ngantos padha dalem kenging sela. Gusti Yesus ngandika, uga tinulis, aja nyoba pangeran Allahmu. Gusti nuli sinambut menyang gunung sing dhuwur banget lan setan nedahake saking kraton ing donya sak kamulyane, banjur matur, sedaya menika kula caosaken menawi panjenengan sujud nembah kula. Gusti Yesus ngandika, minggato setan, awit wis tinulis, nembao marang pangeran lan mung panjenengane kang kudu kok suwitani. Setan banjur ninggal Gusti, dene malaikat-malaikat dalem nulis sowan ngladosi. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing minggu Prapaskah kaping sepisan menika kula panjenengan kaparingan tulodo kados pundi ngadepi panggoda. Gusti Yesus anggenipun poso sakjroning 50 dinten 50 dalu lajeng nggih ngraos luwe ing mriku panggoda kawiwitan. Mila kula panjenengan nggih kedah titen pas awake dhewe ngelih kudu waspada, kudu eling lan ngati-ati. Awit kados ingkang dipun serat Injil Lukas, panggoda menika wiwitane saka situasi luwe. Gusti Yesus sing ngraos luwe. Setan lajeng matur supados sela-sela dadi roti. Mila kula panjenengan nggih kaajak kenging menapa kok terus poso lan sesirik menggaing panganan. Supados yen kula panjenengan kraos luwih, awake dhewe niteni kecenderungan-kecenderungan ana ing badan lan atine awake dhewe. Kanepson menapa sing lajeng tuwuh rikala awake dhewe kraos luwih. Pikiran-pikiran menapa sing lajeng tuwuh, umpamane pas ngelih terus pikirane ngrambyang, wah pengen tengkleng, pengen duren, utawi pas nyirik, wah ketoke nek udut karo ngopi seger banget. Terus saklajengipun kan tuwuh maneka warni gejolak wonten ing badan lan diri kula panjenengan. Awake dadi lemes umpamane. Nek wis awake lemes, sikap utawi reaksi saklajengipun menapa? Nah, sedaya menika kula panjenengan titeni. Lajeng kecenderungan-kecenderungan menika ngarahake awake dhewe marang sing positif apa sing negatif, marang kasetyan poso sesirik
menapa panggoda kelanggar. Sedaya menika saged dados pasinaon tumraping kula panjenengan ngadepi panggoda-panggodaning gesang saben dinten. Ning yen kula panjenengan sakjroning mangsa prapaskah poso sesirik sekawan dasa dinten menika ya mung gaco netepi pranatan poso sesirik, pigunane ya ora ana paedahe. Rampung poso sesirik ya terus le mangan ngawu-awu, le udut ngawu-awu, le mbumboni masakan nggo uyah ya ngawu-awu saasin-asine, umpamane ngaten. Mugi-mugi lumantar tulodo dalem Gusti kula panjenengan tansah setya lan berkomitmen anggenipun poso lan sesirik sakjroning sekawan dasa dinten. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.